Yuk ye kita kena terima Pak Tika yang ada di kawasan Lamar Sumber Banjar Bluluk Lamongan kang lagi masa bako. Oke aku joko kocengnya aku jaluk kocengnya. Mas Minut Aminuddin yang punya Banong Panggang ngerti Sugeng Mersani. Pak Arjuna Mundu atur salam warga Mundu karo Pak Pina wong Kendung kabeh. Pak Pina sing kate digawe tanggale 2020 bulan 6 tanggale goleki Pak Pina.
Jaya